buka lawang gapuraning jaman tansah tinambaran sabar Anantapraja mertobat tawakal total miris ing paliya teguh ndadani arunging samudra. Duh Gusti zat kang satuhu amba sinembahaning pangayoman saking panyuwunan bab kang boten mangertosi jati sarinipun Dugala tan pangaksama lir lubere welas asih kang katlirwakaken kawula kantut jalma manungsa kang bangkrut klerut paduka maha paring papan sak sae-saenipun papan mugia manggihaken sedaya makhluk ing sak mestinipun kanthi pangayoman aman kebak keberkahan prayoga Gusti Allah kacukup uwuh sraya ing sedaya manira hanaming jalma tinampi sraya nderek anggenipun sembah bekti adipeksi nikang tumetese sindhu ana ing guming nala nderek anampi pacobaning agesang kanthi jembaring ati nerabas pepalang. Duh zat kang maha kiyat mugia paring kegiatan sedaya masyarakat kangge jangkah sakatehing rubito paring ana sifat wantun dadaki satruning Bendala lan Durjana wewanen tyas ing wang awayun rahayu karya siji kaluning jila amba pranatan kang sipate dadi punjering pancer ora kakian ragat nanging cerak mring akarya jagat ora kakian piranti nanging ana tetambaning ati ora kakian puja mantra kang dadekake kuciwa sing lantur kedawa-dawa ora kakian leladi bekti marang dewa-dewa ora ana tata cara sing ngancakake raga brasta kasta lan nyuwak panglengkara sedaya sayuk rukun nglenggana tata krama tetep ing keteguhan tekad lan sabar buka lawang gapuraning jaman kuncine cetha ngegla ing kolam nuju cahya ing ngegla ing dhuwuring cahya banyu suci nyuceni memuji zat kang maha mulya banyu suran syukur mring pangeran nyawiji gugah sedaya makhluk kang sami ngibadah lambaran ati metika kembang angisep sari ngrumpaka tembang gebyaring wentis nyabrang rembulan bocah manis akeh sing do kencan
kembang kasturi mekaring wengi. Mampir Mas, monggo ternyuhke ati. Pinulas ginju latine seksi. Bocahe ayu akeh sing goleki. Sembribit angine, jahe apa susu. Wis suwe ra mrene rungokno tangisku. Sembribit angine karelip lintangan. Ayo mepet mrene padha dirasake. Kaose ketat, alise nglirit. Jaman wis melarat ati sing jerit. Yen ora sambat batin ra kuat, yen ora nekat ora entuk duit. Dongeng Pereng 20 Juni 2024. Nuwun. Tido ing tengahing wengi kang sepi tansah kelingan kahanan kang lir gumanti. Hawa krasa anyep sansaya atis, rasa pikir mundhak dadi miris. Nyawang lembulan kari separuh, pikir nglokro, rasa tansah mangkru. Ewuh aya ing pambudi, napaki lumaku ing jaman saiki. Bingung menyang endi jejengke pikir, mulih nalar ora owah kingsir. Menyang endi nyelehke rasa, murih hati ora tambah nelongso. Bingung menyang endi panggonan golek wewarah, murih urip ora salah arah. Bingung menyang endi panggonan golek kawruh, murih kasembadan antuk pituduh. Tambah galu, tambah atis, tambah jekut, rasa netra tansaya gliyut. Layap liyip katon ing netra, wewayangan ambaban sabdo. Bali mulih ing anggo pribadi. Bali mulih ing anggo pribadi. Mekaten gurit saking kula mbok ngayu wonten tata krama wis kesaput jaman. Jaman biyen wis beda karo jaman saiki. Jaman kang saya maju
lan ora bakal mundur. Bocah saiki wis padha luwih pinter. Nanging aja padha keblinger lan aja bener. Kasunyatane kabeh wis padha lali. Linuwe padha nglalekake jaman wis saya maju. Lali marang panutane dhewe. Lali marang budayane dhewe. Lali ing tata krama unggah-ungguh lan budi pekerti. Didhawuhi Rama lan biyunge ora dirungu. Kepara disepelekake. Kalatuk wani wangsulan. Wani karo Rama lan biyunge. Wani nyentak lan getak kanthi polatan lan solah bawa kang ora nyenengake. Dikandani ora dirungokake malah mlengos lan balena. Uripe sakarepe dhewe-dhewe. Sak kepenake dhewe rumangsane dadi wong kaya ampuh-ampuh. Oh, Gusti, mugi paduka paring pitutur. Elingo, elingo kang dadi pituture Rama. Biyungmu ya wong tuamu. Le. Cah bagus. Dek. Cahayu. Tata krama sopan santun unggah-ungguh wis dadi sandanganmu. Kudu dilakoni. Kudu dirumat lan diuri-uri nganti tutuping jagat iki. Inggih, Pak. Inggih, Pak. Inggih, Ibu. Aja padha blenjani. Tindakno saka prentuling ati lan tenenging jogo. Le. Cah bagus anakku. Nduk. Cah ayu uga anakku. Elingo marang Rama biyungmu. Apa sing diulangake? Rungokno apa sing dadi pangandikane lan welingi. Tumindak
lan turutana apa kang apik. Minangka apa kang dikersakake kang dadi sedyane. Gegayane Rama Biyungmu ora uwah saka paugraning aku. Gegayane Rama ibumu mestine wae ana becike lan miguna ana ing uripmu. Wis cukup semene dhisik, cukup senepe dhisik ya pandungane Rama Biyungmu. Tetep anggonmu sinau lan mituhu. Jatinom 11 April tahun 2019 dongeng bareng. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trembelane bocah dikandhani kok sarepe dhewe. Trembelane jamane wis kaya ngene. Iki sender disumbune dilengane. Iki endi sing becik, iki endi sing sae. Iki endi kanca, iki endi musuhe. Nek ngumpul grenengi tanggane. Bandane open-openane gelange kalunge rambute bar kok salon trembelane wis wayahe Bu trembelane bapak-bapak trembelane jarene kanca seneng nyusahke trembelane jarene suka ngaku kere trembelane wis wayahe metu sate lho tepuk tangan rasa serius ditala trembelane ngono sumbu trembelane wis wayahe wis sore ayo tumandang nyambut gawe sing enom piye supaya dadi apike lan lingkungane trembelane. Matur nuwun iki improve. Bunyi iki Pasuryan Sumunar Padang. Nggawa kabungan ing sakjroning manah. Ambal warsa wis tumeka meneh. Nambah umur, nambah pengajap kang endah. Muga tansah pinaringan berkah, sehat, tentrem lan kabagyan. Saben jangkah diparingi pepadang, ngudi cerita kanthi tekad lan pangajap. Aja kendhat ngudi kabecikan tresna marang sapadha lan keluarga. Muga saben impen dadi kasunyatan. Urip mulya migunani tumrap sasama. Sugeng ambal warsa kula aturake mugi Gusti tansah nglindungi kanthi ati kang kebak syukur
ngancik dina anyar kanthi semangat lan bungah. Wolong taun wis lumaku, dongeng pereng saya mbrenjani wektu. Nggawa cerita, nggawa pangajap, ngrewangi ati tansah sumunar padhang. Saka tembung dadi dongeng, saka guyu tuwuh semangat. Bocah enom nganti wong tuwa kabeh padha rumangsa bungah. Muga tansah lestari lan ngrembaka kaya wit gedhe kang oyote kuat. Rejekine mili tanpa kendhat, asmane sumebar nggawa manfaat. Sugeng ambal warsa kaping 8, dongeng pereng kang tansah kinurmatan. Mugi Gusti paring berkah lan rahayu supaya ceritamu langgeng ngancani jaman. Dongeng pereng Mbah Yun 9 Juli 2026. Matur nuwun. Padang dilang gumebyar kumerlap endahing talang pinrada retna wulan kan kartika ing nedeng ari purnama sida embon wengi tumetes wening nalesi godhong tumiyung manglung angin sumilir angidit-midit nyalani sinom mawar lan melati nganti gondo manjilo saka kembang-kembang ing pudyana sumebar warata marbuk arum maweh rena sato iwet iber-iberan kabeh lali kabeh bali ing pomahan jangkrik ngerik walang kerik orong-orong kodhok ngorek anteng meneng kineget kakesing wengi gurit surasa pandaming ami seger hawane bunga rasane sumringah guayane Telingo Taman Gurik Pojok Desa 11 Januari 2019.
Tanggal 6 Agustus 2023. Panjenenganmu mangkat marak sowan. Netepi dawuh satemah kupuh tan sawaling dawuh. Keluarga, sedulur, tangga tepalih, pitepangan kanca rowang alon. Selorewang prangukti ronce pamuji pandonga umiring budal. Tadah asta bebera rasa binilar sedulur. Muga-muga ing kuburmu sliramu tansah pinayungan, kaampungan, pepadang kabahagiaan, kamulyan langgeng. Sumawur tanpa angin sesekarang ing luhuring kubur. Wangining kembang dadiya sambung, wilanganing tembung akarya nafasing tembang tandha yekti tresna asih marang nanang. Isih ijik ning donya iki sucekna kanyang kamu, aja supelir Jawa nglus. Donga pamuji nderek notok bukur pengarep-arep manjing swarga langgeng. Amin. Senin 28 Januari 2024 kaanggitan Kang Arsono dengan bareng. Matur suwun. Biung Kaangit Edi Mariono. Biung rikala semono aku ora njaluk, sampeyan uga ora celuk. Jebul sing gawe urip nitahno awake dhewe gathok. Sampeyan kawis tara mathuk katitik orang langgeng yang bersih kang banget dibendoni awit kang murbeng dumadi orang melilang. Biung ajine pangorbanan, gedene sing katresnan, dhuwure kekodangan sarta luhure ing jiwa sampeyan. Kan bisa dineta neng kosong tanpa pepitan. Mung tumrap sampeyan kabeh kuwi jejere kewajiban. Netepi ayahan kang dadi sesakupan. Ora pantes untuk sesuluh. Ora metung nandur bakale ngunduh. Biung sampeyan ora beda kaya bumi, tansah diregeti lan direpoti, nanging ora gawe nesu, malah keporo aweh ame kowe to sandang pangan lumito. Purwokerto Kidul wayah wengi
Agustus 2018. Matur nuwun. Umpama aku sugih mlegedhu, kabeh bakal bisa tak tuku. Gaweanku mangan lan turu, perkara duit ora marai padu. Aku dadi wong kiri, bendina mangane tahu tempe, urip rasane mung arep mletre. Perkara duit mesti marai rawa. Aku dadi pejabat, ekonomiku mesti kuat. Ora ngerti tembung kualat, sing ora manut bakal tak babat. Aku dadi ustad, bendina tansah eling lan tobat. Jalaran wedi dosa lan kualat, ora mikir kadonyan, apa meneh derajat klan pangkat. Kuwi kabeh mau mung umpama, gumantung aku kowe anggonmu bisa nampa lelakon kang ana kudu nrimo. Aja adigan adigung adiguna, tansah eling lan waspada, tumindak becik marang sak padha-padha. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu laka bi nikmatika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma iftah alaina abwabar rahmah wa abwabal quwwah wa abwabas sihah wa abwabal barakah wa abwaban ni'mah wa abwabal rizq wa abwabal quwwah wa abwaban ni'mah wa abwaban ni'mah wa abwaban salamah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna anta ma'ana fansurna 'alal qaumil kafirin fansurna 'alal qaumil kafirin fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma a'inni 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik wa husni ibadatik. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal